Assalamualaikum Bu, kula sampun kondur. Waalaikumsalam. Kok cepet men le wis mule? Nggih Bu, niki wau wonten rapat ten sekolahan. Oh ya wis le, ndang salin, mari ngono dahar. Nggih Bu, matur nuwun. Bu, kula ajenge tanglet, saged napa? Takon opo le? Kula ajenge tumut lomba futsal ten sekolahan. Napa angsal? Iya le, gak popo, tak dongakno kowe iso juara. Nggih Bu, matur nuwun pandungane panjenengan. Oh nggih Bu. Benjing enten urusan ten sekolahan. Urusan opo? Kula diajak kali rencang-rencang kanggo bahas tema damel Agustusan. Walah, ini sekolah ono acara tale. Nggih Bu, wonten acara ngiasi kelas. Wis mari tambah hase, kapan dihias? Kula nggak ada tema lingkungan Bu. Dadosipun kelas hiasi kata tanduran kalian kembang. Oh ya wis, le Ibu dongakno lancar ya. Nggih Bu, matur nuwun pandungane. Assalamualaikum. Ya apa Bi? Boleh apa ya? Iki aku boleh cerita rakyat. Iki cerita rakyat. Walah ya Bi, ikon Bi. Ano apa Bi? Nang kene. Aku nang kene nang mari nggak video drama. Walah, videonya tentang apa? Video drama sing bahasa Jawa. Sing gawe kecakapan iku lho. Oh, wis garap. Ya aku sebenarnya kate ngarap, cuma tali. Ya oke. Aja sampai telat kon ngumpul ini. Soalnya nek Andika telat iku dikurangi nilaimu. Walah, lebih suwun pesene. Nah, aku mau gak mulai. Iya Jam ini. apa? Iya ini aku boleh arek dikai video. Kon arek nang sekolah. Sing temen kon nang kene lapo? Asline ya aku kate goleki buku cerita rakyat itu. Kan iki gaya aku cerita. Ya dikai maksud tok. Walah. Wes nek ngono. Awakmu sibuk ta? Suka gak sibuk emang. Tak jak nang kolam pancing gembak gak? Ya gelem Bi. Belum. Kon iso mancing gak? Ya sebenarnya gak iso sih. Awakmu aja Tak ajari ae. Walah ya. Tapi duwe alat mancing kan? Yang kok itu gampang arek tuku. Tuku tok. Pikir gak larang. Si Bi, ono Tapi info iki. kon sido mancing gak? Engko. Ya situ, wae tak WA. Yo. Ini, ya, Assalamualaikum. Salam. Nggih Gusti, ingkang Maha Agung. Kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami dhateng panjenengan. Ampuni kula lan kalayan nggih kula nyuwun pangapunten dhateng dosa-dosa ingkang sampun kelakoni kala wau. Mugi-mugi panjenengan paringi pangapura dhateng kula lan kala wau. Mugi-mugi kula kersakaken dipun paringi pangapura kesehatan lan pengayoman ingkang tansah wonten ing donya lan akhirat. Serta mugi-mugi kula pikantuk kalayan ingkang langgeng ing swarga lan saged nyingkirake ing neraka, siksa neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin.